Jumpa lagi bersama YouTube Purno Lele. Ini proses pembuatan kamar mandi. Kamar mandi belum? Iki. Ya kamar mandi sih. Proses pembuatan kamar adus. Kamar mandi. Proses dulu. Biar nanti mandinya nggak kelihatan. Entek gawe tenan. Kamar mandi bolo iki direwangi karo bolo-bolo. Sing isor. Direwangi bolo-bolo. Cepat pisan motor. Terus. Wes. Saksikan sini dulu. Sini atapnya sudah tutup semua sana. Sini SBS sudah ganti semua. Yo. Apa? Pikiran ya? Ih, Kurang dhuwur iki lho. Das kuat lho, Ran. Wes iki. ini tapi kan gak nemen-nemen deh ini. Ora kaya mas sing durung. Nah, dhuwure kene yang agak balik yo. Yo. Gunane kok Yan? Kira wong pakune gereja. Iki nugel iki anu iki. Gedek. Dek iki. Iya. Gedek sing ning sebelah omah kae lho. Ning jaba enek gedek ndek kae. Kasih bot lho. Aja no, kasih bot tinggal Enek kono ngarep. jangan kasih bot e. Oh, sik sik. Enek. Kasih Sembarang. bot iki enek. Eh? Triplek. Yo kanggo to, Pak. Mosok triplek. Ya kasih bot lho. Iki. Mana kasih botnya? Itu bisa. Kasih botnya dipakai bikin dinding. Lah gedek iki ra kena to, Mas? Bae teko kae bae. Eh. Are-are kok. Are-are itu mriko ngencang yen. Nggih. Ngenten. Nggih. Ditukangi dhewe, Mbah. Kangi dhewe. Wah mendet, langsung nyayur. Napa tuh, Pak? Nggih. Kurang anu mese. Tukangmu sapa iki? Alah, Tukang iki ya, Mbak. Ya, Mbak niki, Mbak. Bisa ndak? Lah sik kaya